Bismillahirrahmanirrahim. Iki kula latih. Senajan kula guyon, ati kula sujud terus teng Pengeran. Jadi sujud hati ngaten, kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula niku kula yo diutang, yo masalah, yo diutang, tapi ra akeh. Utangku ora nganti 10 juta, cara tak saur saiki ya iso. Wiling-wilingan aku manusa. Kula misalnya yo diutang, yo masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, yo duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kula niku isin mbek Pangeran. Misal ape donga supaya ndak punya masalah iku isin. Isine iku wong di masalah iku pantes, wong manusa. Wong manusa iku dadi objek hukum aturane Pangeran. Jadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga iku isin. Sebagai bentuk sujudku ning Pangeran. Pun Gusti, nggih pun kersane. Lah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didawuhna Syekh Qadir masyhur teng manaqib, لا تختر جلب النعماء ولا دفع البلوى. فإن النعماء واصلة إليك بالقسمة اجتلبتها أم لا. والبلوى حالة بك وإن كرهتها فسلم للكل فسلم الكل فسلم seperti لا تختر جلب النعماء ولا دفع البلوى فإن النعماء واصلة إليك بالقسمة اجتلبتها أم لا والبلوى حالة بك وإن كرهتها. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe, senajan kowe jaluk sik ora jaluk wis tok kowe. Zaman kowe salat duha wis duwe dhuwit ta ora? Wis duwe. Cina ora tau duha, duwe akeh. Nggih boten. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus duwe bojo, ya payu rabi. Artinya sedurunge kowe jaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga, Gusti اهدنا الصراط المستقيم, bentuk hidayat. Zaman Umar untuk hidayat donga se اهدنا to. Enak deh, wong kafir-kafir untuk hidayat itu sedurunge donga ta ora usah? Gak usah kan. Tapi nak Pengeran kersano. Ya untuk. Lah nek kowe donga syarat entuk hidayat berarti wong kafir ora bakal entuk hidayat. Lah ora carane donga. Lah iku makome Sayyidul Qadir, makom sujud. والبلوى حالة بك, balak gawan urip. Ya wis. فسلم لله في الكل يفعل ما يشاء. Wis ben Pangeran mencen sing duwe. Barno ae Pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini, donga itu izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga itu dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ini ki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku, ya iku sujud hati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujud لا رفع بعده. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lungguh, dicancang. Dicancang mbek Namrud. Dicancang, diobong. Saking gedene geni, barang geni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, geni ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede gede, nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane nak marah. Ora, berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan تصور بصورة شيخ من شيوخ kono, pokoknya setan mendo wong tua elek terus marahi manjani. Jadi pelontar granat itu kunane kuno penemune nopo setan. Paling diwarai gawe manjane, manjane ketepil. Diwarai gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil itu apa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil, jare ku penemune setan, yo ono kono. Lah realtine wis sapa? Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil manjanik. Diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat, malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, أما إليك فلا, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora, maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampekno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kowe, wis pirsa. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. أما إليك فلا. Nah, enggak, maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu, malah marah, cara menikah malah marah. Untung enggak, semua riwayat enggak ada yang bilang biar tahu, ayo bahaya sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau ndak, maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril ora ono terusane lho, biar apa? Nanti mending ngono kan masalah kan. Jawab Ibrahim apa? حسبي من سؤالي علمه بحالي. Masyhur حسبي من سؤالي علمه بحالي. Ya Allah wis pirsa lha apa aku jaluk. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamae Khalil ku أخلاء. Ibrahim saking parake Pangeran, Allah ngekek gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane kanca akrab. Khalil dijamakno أخلاء. Saking parake Pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana nadzuman niku napa? قد كفاني علم ربي عن سؤالي. Wah, terus فسؤالي wa sebut ini قد كفاني علم ربي من سؤالي. Terus ketika aku donga فسؤالي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. Nah, aku jaluk Pangeran iku mau nggo iling-ilingan. Nah, aku butuh Pangeran. Jadi nah aku donga jaluk Pangeran mau nggo iling-ilingan, nah aku butuh Pangeran. شاهد لي بافتقاري. Lha iku sujud hati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah dari Ithaf secara Ihya ini. ومدار هذه الطريقة على هذه السجدة. ومدار هذه الطريقة على هذه السجدة. Hanya butuh satu sujud. Tapi سجود القلب sing لا رفع بعده. Jadi ini makom. Dia harus dilatih sama, nggak usah terus terus sasa niku buatan makom. Kulo di makom makom no. Pisan tok mawon, boten usah kudu ping pisan, pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kartu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora duwe, melarat tenan, kulo teng perantauan jadi omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih ndonga supaya muyassar, semuanya gampang. Tapi agar jaluk Pangeran isin. Mau urusan kelahiran kok jaluk Pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kula kowe ora ora rasane dadi wong alim bare, tak warai, paham? Pancen isin tenan lho, Gusti. Wong wedhus yo nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora? Kan sikil sik ora. Kan luwih angel cara medis. Jadi akhirnya kok aku iktimad mbek bidan isin. Tapi orang undang bidan kok nentang, kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula urip. Dalam keadaan bingung kalau sholat hajat kula kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa, "Ya Allah, saya beri rizki selalu minta Engkau ولو في أرذل العمر وأيسرها, meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun حتى في أرذل العمر وأيسرها, meskipun hal yang paling gampang." Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan, delalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Mlaku-mlaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uwong. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, إياك نعبد وإياك نستعين niku ora bakat mustajab. Lah iku sing terus aku roh ini pas saya saat sholat itu saya roh ini. Iya, ya ajaran ini Fatihah kan إياك نعبد وإياك نستعين. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan? Lu kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh Pangeran. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Jaluk itu berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe jaluk kan berarti kowe adzal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe jaluk dengan arti ngancam Pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, gue yo dikabulkan. Nah, ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jan ngene kok gak. Lah itu rasa سجود القلب, ora balik. Nggih, niku boten napa? سجود القلب. Sujud hati ora ngono iku, إياك نعبد وإياك نستعين. Ya pokoknya kita berdoa اهدنا الصراط المستقيم. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah Pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Weh, bar iku kowe kodo kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne, ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak tuh seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lho ndak, kalau kowe misalnya jadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok, berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu, berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah, tapi misalnya kelainan kan disenengi sak jenis atau seneng cah elek trakom macam-macam kan, terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebadani, paham? Tanpa ngenteni. Wes, saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngelamar cah wedok, ngelamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingan. Ruhin roh wae pinter, tetep tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, "Gelem gak tak rabi?" Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rung jawab, kabar jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, mungkin lah ya, tapi yang buah mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan, karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti ini benar يا أيها الناس أنتم الفقراء. Lho, wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi menungso sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyek Pangeran, takwane dianggap wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih, kula kutipkan hadis sahih. إن لله تعالى ملائكة سياحين. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kasus ngeten iki, majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis, rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridane, masa aku ngene kira wiridan, buang kune. Ah, terus setelah itu Allah tanya, وهو أعلم به. Hei para malaikatku, wong wong kuwi apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya, terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepengen entuk opah swarga. Terus وهل رأوها. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, Gusti, mau iman mawon, ora tau roh. Modal iman mawon. Umpama roh piye? Mau tambah nemen gitu. Terus lah mereka jaluk apa? Kepengen boten pun neraka, apa roh neraka boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh mun wedi ngoten. Terus mereka jaluk sapa? Nyembah jenengan. Lah roh aku ya boten. Muga roh, oh tambah nemen oleh maca tasbih. Pangeran dawuh, "Nak kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan ngarepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku." Malaikat meriang bodoh jebule. Takwane gak kepajar. Jadi hadis sahih, ternyata takwa kita ini luar biasa, barokah roh nih. Barokah napa? Mulane kira usah mukasyafah, engko marah gak luar biasa. Biasa ya, model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya? Lho nggih, teke hadis lah, وهل رأوها, ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Mesti ada apa ora usah. Paham gitu, terus niki kula suwun, kula nggih seneng dina nak donga ben mustajab, napa sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah, jenenge kesel yo oleh, paham gitu. Sing ra payu-payu rabi, joko-joko sing ngaji ngriki nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marai Pangeran nemen-nemen, sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe itu yo donga ora kepengen untuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya, ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge, ninge ayu putrane kiai gede. Mesti ro cah dalem ni naudzubillah kan. Cah dalem wis seneng yo repot. Kalau ono wong dokter ayu, terus yang seneng wong nganggur, ya dokter lah istipat-ipat, ya Allah, jangan dapat itu. Nah, saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan. Dan Allah pasti melindungi dia. Kowe ojo egois. Gusti, kula donga ora mustajab. Sampeyan ketemu Pangeran salah. Hen, aku ngrungokno dongane Dek. Dekne berkali-kali isti'adzah ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Ya sembo. Nah, iku nak kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Jadi kula suwun mbok piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kalau kula niku mboten guyon wae isin mbek Pangeran. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula angger turun kadang gitu pengen merengut gitu, pengen napa nggih kukur-kukur napa angger eling, ya Allah, kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kulo angger kadang gue diamuk bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepengen ngeluh, tapi angger eling, Gusti, ini kok yo kersane jenengan terjadi ini, kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturan jenengan. Akhirnya guyu. Lah kadang guyu keliru, diamuk bojo, diamuk kok guyu. Malah tersinggung. Diamuk dieling kok guyu. Wah, ya repot. Lah terangno terus piye? Iya angel kan dadi wong usul ya angel. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak pokoke urip. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau terus maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane Pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani, kula niku gadah kitab jenenge Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Hilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Hilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haromen. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Hilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Lah, saya alhamdulillah punya dua-duanya, kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan, niki tiru tenan nggih. Nah, niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbihani, Sahibu Hilyatil Auliya itu. Kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal jadi Muhammad bin Munkadir, itu namanya Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nak ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok mati ini oplosan lah yo. Teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terang cara fikih gini yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati ora? Islam to, Mas? Nyolati kok. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri? Nyolati. Kowe pinter, padha pinter ya. Kali-kali padha pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah, dawuhe Nabi ngeten nggih. Ini rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di desa Mranggen, kok kiai ini Mustafa, nak ning kene nyontokno Ruben apa kiai sing rai rido ya. Nyawa ora nyontokno kowe repot, kene daerah kiai, contohno Ruben itu mesti. Udah protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku ben ana kiai ana ulama. Biasanya bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kayak wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Teng Sidogiri ki ngoten kula iku meneng Sidogiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nak ana wong mati. Ya jejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, ya tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jatah ra kangelan. Bare mulai. Kok penak, Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai induk terus kangelan ana mati dekne ana tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling induk ya paling kesel iya. Ya tapi paling tuh akeh aja kok. Aja eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis, suatu saat, ini rumah tenan ini. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, ke jenazah. Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, "Alaihi dainun," apa dia punya utang? "Naam ya Rasulullah, dinaron," ya dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300 ribu, berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Pinten? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4, berarti sarusen diutang 2.400.000 kan angel loh. Sangelnya urus kan urus. 2 dinar. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik ya kersa nyolati. Asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, "Ya Rasulullah, huma alayya," 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Setelah, tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan, "Shallu ala shahibikum." Tapi kowe nyolati cung ya aku ora usah. Kowe nyolati cung ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya yang bener-bener nih. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati, supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabannya. Paham ya? Niku teks, kalau sama nggak percaya cari di Syarah Muslim ketika Nabi dawuh "Shallu ala shahibikum," apa "Shallu ala shahibikum." Jadi kalau kalian ini kan tidak fair kan, misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya gitu. Saya. Enak pas sing mati sujud oleh ini saya tok ati. Pas sing mati ngoten niku, saya nggih. Saya mau mati. Macam-macam kan. Aku lagi bolak-balik digugat tiyang-tiyang kutho, "Pak Bah, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya itu. Jenenge mati, saya iso maksiat, saya. Begal wis mati, saya. Mesti wis ra iso dadi." Ada saja alasannya, lho malah. Cari takut alasannya. Disebut kok ora siap. Kula sering ngimami lah teng desa kula. Kadang ya ono guru-guru SD sing PNS PNS wis nek kritis. "Gus, badhe tanglet. Oh, jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati." Mungkin nakal. Lah iya wis mati ra iso nakal, sampe. Masuk. Wong nak ngalim, keliru ono alasan. Keliru. Keliru piye tenang. Jadi keliru ora apa? Tenang. Kalau baleni malih ya. Terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, ya paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik mbek elek itu. Tapi kudu ono sing nyolati piye, setiap jenazah muslim itu berhak mendapat. Lain Nabi ku, terus apa coba bayangno, piye wae bagi korban yang mangkel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat hidup pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, "Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesinis itu?" Bagi korban itu yang mangkel tenan, wong utang dikemplang terus jadi melarat sak anak turun yang mangkel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing jadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk sholat, lah ya dibagi "Shallu ala shahibi." Separuh. Lho nak soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih. Nak kula dereng nate, jarang nglampahi. Biasanya kan nggih nak niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih. Nak menawi amrot dikrungku. Sing muni nggih ora sing ngutangi. Bunga-bunga buat tergur. Iku ora sing duwe duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep jare sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku, ora ono gunane. Tapi ya lakoni nggo iling-ilingan, nggo kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah, kula nate jan kula nek kiai tenan, kiai tenan. Kula jajal ibrok ya nate, istibrok ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditangkleti. "Gus, kok dereng istibrok?" "Istibrok napa?" "Niku utang-utang." Ah, sing muni nggih ra sing duwe dhuwit, bareng ora ono gunane. Sesuai mikir piye iki? Nggih, Gus. Ngrameni tok. Saniki jok era kula niku udah rapati wajib istibra. Nek sing ngawiti kula tetep dadi tren. Tetep dadi tren. Penae terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula anggere jenazah wong masalah biasane terkenal nang akal, kula nak kan lepas keluargane ben jalono sepuro ke zaman teng donya nakal iki kula biasane. Pone ngene, pun mati ki jenengan cek gedeng gedeng wong mati. Sampeyan kok cek gedeng ben nabuk iki susul mati ya mending. Jare apa? Gus aja cek saksi ya mangkel wong wis mati kok nyepuro ora gelem. Sampeyan cek gedeng susul. Mikir, waduh Gus kok nyusul nyepuro wae Gus. Mangkel wong tidak apik cek angel. Saya nak pengen cek dedam pengen apa kan? Sul. Angel ngatur. Paham ya, dadi kula suwun niki ngaji tenan nggih, dados niki kitab Ithaf. Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki syarah Ihya, dados wa madaru hadi thariqah ala hadi sajdah, eling-eling. Wa madaru hadi thariqah ala hadi sajdah. Jadi thariqah Naqsyabandiyah, cek Qadariyah, cek Syadziliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah, kabeh iku pokoke kancine kasil tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi carane ya legowo. Ya wau kados Muhammad bin Munkadir. Nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah ayya'lama qalbi annahu ajaza an afwi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran, nak nganti Allah iku pirsa atiku, atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro wong sing dosane gedhe, aku iku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik iki ngono kok jenengan salati, jenengan wong sae. Jawabe Muhammad bin Munkadir, aku ora krana fasik iku, aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku, darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane gedhe. Walhasil ala kowe Muhammad bin Munkadir wa ambek Allah Subhanahu. Kowe wani ning ngarepe pangeran, "Gusti, jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe. Engko mari dadi presiden yang buruk." Pangeran apa mbok gurui ngono. Mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni, nanti jadi presiden hukum yang buruk. Wani iki mensomasi, "Tolonglah Gusti, hukum yang tegas." Ya memang. Lha iku Muhammad bin Munkadir, ketika dia nyolati wong fasik, ternyata atine sujud tenan, "Gusti, kula niku isin nanti jenengan pirsa kula, kula ngukumi sepurane jenengan ora mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik." Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula, kula niku anggere ape susah. Kula nggih menungso kan, nggih kecewa mbek kados kula, kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere ape kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritinge sapa gak bener. Dan kan aku kecewa baru kan, kecewa mbek desainnya pangeran. Jadi seno terus sampai ini. Tapi ra kecewa ya mangkel tenan. Mau angger kan tak kurangan baturi turun terus sirahe dikemuli. Zaman kula cek kontrak teng kota gede sering. "Ben, bojo butuh kowe ora?" "Boten, Gus, mun boten," jadi wis baturi aku ya. Mau teko rokokan, barokokan kemulan sirahe turu. Mau terus mangkel lho, niat batu. Ya, tapi yang eling, Gusti, Masya Allah, Gusti makhluk jenengan. Wong masalah akeh ngono ya kok saged di. Akhirnya kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullu. Pun Gusti. Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Lan eling-eling dadi ati sing sujud terus, sujude wong macam-macam. Nah, sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti, nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiang-tiang sing fasik. Iku sirine kenapa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binashshil Quran diundang sholat tetap rawuh napa? Sholat. Ya soal kok akhirnya Pangeran ngelarang urusannya Pangeran, tapi Nabi tetap sholat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro. Paham? Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kerso rawuh. Bagi Nabi. Nah, ini melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa jadi kiai, nak diundang wong fasik mati kon nyolati ya nyolati wae. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macem-macem, iku wis niate kula niku izin ambek Pangeran. Aja izin be wong, izin ambek Pangeran. Tapi nak anut syariat, nak ngerasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh apa? Sentral. Maksudnya kan iku aku GR GR. Mergo ukurane dipakai iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ape menamakan diri tokoh. Dan ada kejadian teng daerah kulo sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen dia tiyang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan pola. Wah, iku sak desa namane nyolati. Lucu malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume aneh. Akhirnya sing salat wong alim tok, wong lima wong alim kabeh. Malah bejo deh akhirnya. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ora oleh. Mudine rawani, ustaze rawani. Sing wani wong alim. Kan cocok kan jenengan kok wani wong lima alim kabeh. Bar iku sing wong alim do getun. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh, akhire mun boten usah dinar. Malah jadi repot. Tapi saya pastikan, gitu, kalau percaya tentang teks nih, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis babu man alaihi dain itu waqisa biman alaihi dain kullu murtakibi kabiratin. Itu sebaiknya yunsaf, yunasaf di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan shollu ala shahibikum napa shollu ala shahibikum. Ya contoh kowe sing nyolati wae aku ora usah, terus Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama, wong sing mati oplosan, sing nyolati padha akeh mbek imam masjid yang mati pas sujud. Sesuai wong kan mending ini, ternyata sama saja. Paham ya? Kan tidak ada jera, nggak ada nopo terapi kan nggak ada. Nah, teng mriki ada TV, padha. Apa akeh wong soleh? Ya bener, wong soleh mriki malah. Tapi sholat teng mriki rapati seru, mergo nak teko terus sholat mulai seru. Daerah kula seru. Ya semua tokoh mati oh, seru tenan. Kon sing imam yo ki top, terus ki gelombang kedua, ketiga. Mula riyen bapak kapundhut itu nganti mangkel wis imam ora berber. Wah, jadi piye disarekno kapan amen. Bareng ape diumumno salat keberapa MC ini tak pun Pak, sakit jenazah. Semua sing dongakno malah rupet nih. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya, di satu sisi jenazah kudu cepet nang sarean, dewe Nabi, dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di sisi yang lain kadang sing sholat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krono salah tiyang, maksudnya tekane sak kober yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misalnya Rukin mati ya, misalnya mati sampai itu ya jam 8 wis jero ya. Nah, dekne wong apik ya ben antuk apa ya? Swarga. Nah, boten melarat wis senang bar. Lha dhewe Nabi tak ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepetno. Fa in taku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik ben cepet tok kene mata. Wa in taku wa dzalika wa in taku syarran fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe mbok rumat nang dua nang wes. Jadi Nabi ngendikan dua kemungkinan, nak apik ben nang swarga, nak elek lha opo mbok rumat wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma nak sing apik ben cepet nang ning swarga ning enak lah kok. Nak sing elek lha opo mbok rumat? Jam piro ben 7? Paham ya? Jadi eling-eling makalah kula sing terakhir ومدار هذه الطريقة على هذه السجدة إذا حصلت الإنسان فقد كملت معرفته وعصمته فلم يكن للشيطان عليه سبيل. ويسمى هذا في حق الولي حفظا أدبا مع الأنبياء ليتحققوا باسم العصمة. Jadi wong kudu tahu ngakoni هذه السجدة. Nggih namung sak sujudan iki. Tapi niku nak kasil tenan فقد كملت معرفته وعصمته. Al-Fatihah. Al-Fatihah.